Iki lho rek, takon yo. Rumah modern ukurane 7,5 kali 12. Hargae 500 jutane. Kok nang mburi ngomong. Langsung ya tarif nang omahe yo. Nah sebelah kanan kini iki ana pagar taneme, ambek wis oleh wesi koyo gini lho. Pagar koyo ngene ya. Iki soalnya pagar sadingan. Kayak gini motifnya. Saiki langsung lanjut mrene. Iki nang nggone arah karpote, mobil apa sing mlebu wis pen tepat dhewe yo. Iki kiwa tengene wis oleh taman mini lho. Ngopen tandur apa wis pen atur dhewe kepen yo. Sebelah kanan iki ono tandone ready yo. Ambek ono krane, kari unter tok, keren gemes sepeda atau mobil yo. Nang sebelah kiri kene iki ono pintu rahasia. Saiki langsung ya tak mlebu mrene yo. Sadurunge mlebu nang fase depane, sebelah kanan kene iki ono keramik ngene, ambek ono tali aring ngene ben open ambek kesane estetik yo. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Bob, saya masih kusen rek. Aluminium, ora bater das. Iki langsung nang gone area ruang tamune kaya ngene iki modele yo. Sing pasti ndukure ya wis plafonan sisan. Nang ndukure ono kocoe kena gawe penerangan sing ngare. Cara ngono iso menghemat listrik. Sing pasti ono jendela sing iso dibuka tutup. Ben sirkuit saudara mlebu metu lancar. Saiki langsung lanjut mrene. Iki menggo nang sebelah kanan kene ya. Iki nang gone kamar terutamae ono kasur ambek lemari ne lho, motif koyo ngene modele yo. Iki nek paling kurang cocok wis aturun dhewe, ya apa enak yo. Iki cara ngono nek contoh. Saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine, kiwetenge wis full keramikan. WC-ne nggih duduk, seknote ready, shower yo ready, keran yo ready, exhaust yo ready nang ndukur yo. Cara ngono cek gak mulai kambune. Saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar tidur. Keduae iki langsung menghadap nang area taman. Cara ngono iki ono jendela sisan sing iso dibuka tutup ben sira saudara mlebu berancar. Ndukure ready, secepat AC. Tapi kok AC-ne ben nggo dhewe. Soale apa sik durung free ya. Saiki langsung lurus mrene. Iki si ono lan kosonge iki engko pen gawe ngone area laundry room utawa cuci jemur. Ben gak cempreng dalang ngarep kumane pen yo. Saiki langsung lanjut mrene. Menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar tidur ketigae. Adine nang kene iki ana 3 kamar yo. Model yo ngene iki sing pasti ana jendela loro nang kene ambek ana kecepane AC. Iki langsung sebelah kiri kene iki ngone arah TV, background TV ne lho, apik model yo ngene yo. Contone kayak ngene iki. Iki langsung mrene. Iki nang gone arah dapur. Tembusane jalur samping iki mangko yo. Iki wis ono kitchen setting dadi apik contone. Iki nang kene ono nggone lemari. Saiki langsung ya tak ceritani nang kene nang ruang kene yo. Iki mangko omane ukurane 7,5 kali 12, hargae 500 jutane. Untuk sebelah lokasi bahan wis percamat nek kemat gamen kaya. Wis ngene aja sih ya. Blanger kok. Mas, buri nih Vector TV nih. Wapi.